atas lah yang simpel kok burmen ini lah isot ya tak buka lah nah iso iki awang ngerah dhewe bukai lah Please welcome ladies and gentlemen. Pak lah nek atas Alah, kompeten radio ora iso lho wis jan. ora iso dhuwur Jeneng ngakit-ngakiti wong ngimpi sak apik-apik malah. alah Kasih-kasih malah. wong poso gur turu wae kerjanane Ya, lemes kok. lemes dino lemes nganti arep bodo apa enggak gur turu wae Ora dhewe tun. ora iso Iso ora ta. iso ayo dirah nih Aku lanjut ning ngimpi. alah ngimpi-ngimpi sengko meneh ngimpi